berarti bener singkatannya iku. Jebing iku jembate kambing. Kacong karo jembing jembate kambing. Penreng Madura, bebine, jebing. Bebine jebing. Terus menlanang. Wih, Oh, menlanang kacong, bening. Bine jebing. Oke. kacong, jebing. Hah? Anakku itu kok. Sopo sing mesu? Loh, lek mau jembate kambing. Aku gak mesu. Nek mesu ku sing bisa gawe ngetok iku jenenge mesu. Aduh, itu goblok. Ya wes ngene wae. Kembali ke pokok permasalahan. Reng Madura, bahasa Indonesia aja biar semuanya tahu. Ya. Aku ngerti, kamu ini foto keselin. Siapa yang foto lu ini? Kose. Ya tak boleh kok. Tak boleh. Hei. Awakmu kabeh ngerti. Wong sepur ning kon jepres iku iso mandeg dhewe kok. Kon diomongan gak iso mandeg dhewe. Iya. Hei. Kabeh padha bener. Kabeh padha luwene. Ayo tuku sate kere. Ngene. Dadi anjene lagune kono. Ayo mulai.
Demikian tadi penampilan dari komunitas mahasiswa Jawa Timur di ISI Surakarta. Kami mohon untuk seluruh pendukung, berikut juga Bapak Suyanto, Bu Mami, Pak Yuli, dan para pembina dan pembimbing kami. Terima kasih kepada Langan Beksan, 6 Likuran, SMK Negeri 8 Surakarta atas ruang dan apresiasinya. Selamat malam, terima kasih. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Santi.